Alhamdulillah. Selamat malam. Berjumpa bersama Ludruk Jaya untuk malam ini. Kula mboten kok sombong, mboten kok promosi. Sing kira-kira dereng kenal monggo dipun kenalaken. Nami kula Mas Langgeng. Alamat kula Dusun Ledok, Desa Pule, Kecamatan Modo, Kabupaten Lamongan. Niki nuwun sewu ben kok sombong promosi mboten, menawi penyan dereng ngertos sapa to sejatine Bupati Lamongan. Nggih, kula niki penduduke. Guyon apa? Guyon nggih, guyon. Guyon resep awet muda. Sak pinten Mas larase? Tak tujone bapak ibu sedaya jalrestri anom lan tuwa. Alah enake kok rodok minir Mas. Kenek tarian piro ae tak jaluk empun sampe ngersula niku sampean anggap ngingoni kula. Semangat kerawitane kompak kaya ngene. Kerawitan penak kompak katik jek enek wong sing turu berarti wong kuwi lara. Sorry Mas. Sepi swasana wengi katone sepi wiwit sileme surya gelak-gelak lungguh tanpa kanca silir angin sungit ler atiku gingser kater mung mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso ora mulya rino wangi meminta jangan ketosan ndang lan buka kaya ngene rekasane dadi wong randuwe saben dina sumelang nganti dadi lelamunan yo joget sampai pagi. Hey, hey. Oke. Hey. Hey. Oke. Jombang saya bro.
lu wong soleh sak golek. Tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek kok jek iso ngarit. Guyu. Bismillah kula badhe ngawiti ngidung gendheng ajulah ngelengaken dateng dolor mriki anom lan tuwa jaler lan ngemutaken dolor aja sampak lali setahun sepisan nganakno sedekah nglestarekno lan uga ngleluri ben ora musnah saka bumi par ati sedekah bumi dolor padha karo sedekah desa padha nguri-nguri tinggalane wong budaya iki tak jaluk aja sampe dilalekno kenek kanggo tinggalan anak putu aki tapi ana dolor sing kurang pengalaman ngleluri punden jaremu mujo asetan mulane sinau agama dolor tak jaluk padha sing temenan cek gak nimbulne anane paremu asu budaya iki cak aja sampe dilalekno monggo sami diutamaken
Ya senajan ketok ing leluri budaya Jawa nanging kita tetep nyuwun marang sing Allah tapi ana dolor wong sing elek kelakuane lho wis tarian gak bayar kok jek ajak-ajak kancane enek petugas teko lho kok cek ditutup lawange apa ngono kuwi besok nek mati jange budal dewe niki kok mboten ngritik mboten cuma ngaturi wawasan datang penyanyi sami dene menapa untuk malam ini keluarga besar masyarakat dusun Sendang Bogor Desa Ngepung Kecamatan Lengkong Kabupaten Nganjuk ngawontenaken sedekah desa dalam rangka malam tasyakuran niki termasuk kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa sesampunipun dipun wontenaken hiburan malam ini lan dipun bancai sakwontenipun tiyang mriki sedaya mulai bengi niki ngantos sak teruse keluarga besar masyarakat dusun Sendang Bogor adoh blaine cidhik rezekine keturutan napa sing dicita-citane amin Allahumma amin malam ini malam tasyakuran ya tasyakuran itu terdiri dari tasyakur dan ran 4 pemenggalan suku kata niki nek kula sing ngento-ngento kula sing reka insyaallah tasyakuran niku wonten artine tasyakuran taat selalu melestarikan peninggalan nenek moyang kita yang berupa bersih desa atau sedekah bumi niku ta sahnya apabila diketahui oleh orang banyak contohnya koyok malam ini tasyakur kurang abdol kalau tidak mendatangkan ludruk Jombang Jaya tepuk tangannya mana bro rancangan apa saja yang dicita-citakan keluarga besar masyarakat dusun Sendang Bogor mudah-mudahan bisa alhamdulillah dulur mulai mlebu mriki bleng bangunannya luar biasa pembangunannya terutama dalane ya kula mlebu mriki menambah semangat kula dalam bekerja nyatane begitu mlebu bleng peh kanca-kanca Jombang Jaya dilebokne dipurungi ning jero tanda wedok-wedok kami tamu tau bolak-balik ada dusun dumateng Ibu Kades Dwiyana Bekti sop nyanipun Bapak Kepala Dusun Siswardoyo Bapak Kepala Dusun Siswardoyo yes mudah-mudahan malam ini keluarga besar masyarakat ngelekne sedekah bumi utawa bersih desa niku jelas masyarakatnya rukun pilihan namung setunggal jelas masyarakatnya rukun nek mboten rukun mboten iso sebab napa nek gak rukun sing kene ditarik sakmene ngomel sing oleh dadine bersatu seperti malam ini ayo cak gua lawan Ibu Kades kasih mirsani nggih oh iya alhamdulillah
jarang loh, kono-kono itu bukannya sampai Mirsan sampai Dalu itu jarang. Tapi untuk malam ini masih siap menyaksikan pagelaran ludruk Jombang Jaya. Ya Cak, kenal yuk. Hey. Ho. Se. Semanten atur kula menawi lepat nedhi sepura ditinggal awe-awe sing nonton ludruk tak dongakno akeh rezekine sing gak nontokake anak kanca akeh ing wayah esuk jagone gluro rame suarane padeng kemruso aku senenge satu lorotan bebarengan padha isinan gamelane wis gak enek kok jek joget. Lah gamelane gak enek nanti kok gamelan. Iya ya. Maksudnya gamelane ki wis mandek. Lah mandek lha apa ora dicucuk. Panjak kecil dioprok ae ngono kok gak. Lho lah panjak gak ndoprok ya mlaku ya rusak kabeh. Ayo tinggal mlaku-mlaku kono. Ngono ta? Tak sini ya. Iya. Kaya ngene cak rasane tempe kaya agentang ati bumbu rawon ayo kaya ngene mas congek dadi wong ra duwe kaya wayang ati gawe lakon ya api didelok wong adan kaya wong anyang-anyangan lho. Anyang-anyangan kakekmu. Tambah suwe kok tambah melorot, tambah melorot. Awakmu sing gak iso menyesuaikan antarane jogetan karo gamelan. Ngene lho tak Apa? kandhani. Aku apa sebabe kok ambek gamelan barang rada nyisih. Ya temen rek karo kene tak kandhanane mumpung gorong. Kenapa? Sampai hati-hati mergo penyakit sakniki ganas. Kok iso? Lah aku sajike kena stroke iki terus merucut ae. Lah iki temen kan tak kandhane aku stroke 5 wulan alhamdulillah esuk pentas malih. Alhamdulillah. Pikir wingi-wingi aku wah wis gak iso apa-apa belas. Iya. Lah